Nah, basa Jawane kunduran truk iki apa? Mantek. Innalillahi ngono lho ya. Kok ngono to? Lah piye wong kunduran truk lho kok dadak di basa Jawa napa basa Jawane nek ra matek Ya menawa ana basa Jawane ngono kok. Iya meneh nek wis kunduran truk kok arep lapo? Tapi yo. Sampeyan kuwi sing sopan santo aku iki, Mbak Ayumu. Dadi kowe iki kudu sopan karo Mbak Ayumu, kudu ngajeni. Kowe kudune kowe wedi karo aku. Masa njaluk ngajeni ta? Kowe Njaluk ngajeni. Di ngajeni ya. Oh Yasin wal Qur'anil. Ora ngono kuwi. Piye dadi njaluk ngajeni? Kowe kuwasa awakmu, kowe kudu ya Allah, aku kudu mbodeni ngono kowe ora ngono kuwi lho. Piye? Njaluk kan ngapane? Aku kudu mbodeni lah wong aku luwih tuwa saka awakmu. Lusi tok mongon lusi tok Tak omongi ya nyok ora kaya ngono kuwi. Nek karo wong tuwek kudu ora iso ngono kuwi, kudu njunjung karo wong tuwek, kudu menghargai karo diregani. Kan junjung, Dik. dijunjung tak Aja dijunjung. Hop wis. Lah kok malah mbok rogo itu kok ngendi-ngendi. Wis. wabat Entuk apa we? Ireng lagi berang menit loh mas aku. Asline putih wong turunan Cina. Aku nama Cinaku Liceng. Ora. Marga niku marga. Marga. Asline keturunan Tionghoa. Vino Bastian Liceng. Lahir iki pas nang daerah Kali Kenceng ngono. Oh, kenceng wi kali kenceng. Pikirmu apa? Ya ora mikir aku. Utang padha karo Bocah sing tak critakne ning sampean ki lho sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo irung etok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur tekok. Kira-kira wi benihku apa dudu. Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok. Ya tak leboni. Ro gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak omongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Moh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengen spek bidadari 1500. Utang ana to? Tak golek bolongan. Aja geger ae. Lek mung gawe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan ora. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rabi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Rumasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadal Ahli suara iku cek apik suarane, aja mangan panas barang panas-panasan. oh iya to Genset, knalpot kompor, neon iku iso rusak pitahe mangan sing adem-ademan. oh iya to Kum-kuman sarung. hukuman kotak Ya sing gawe pita suara apik ngono lho, Cak, maksudku iku. oh ngono iya Mangan sing barang halus-halusan. oh iya to demit Toyol. setan apa Ngomong Ngomong, kok saya. jelas sampean iki. kon iku ambek aku lho gak podo Hah? kon dadi bojo ambek aku pirang tahun Ya wis ana nek 40 tahun. wayahe ganti Ngomong wayahe ganti mbok ndelok potongan sampean lho dipakano bebek dilepeh. Wah, cangkeme bebek keciuten wayahe potonganmu nyongek Lah sampean jojlok. jojlok Sore tuku lengo nyangking botol konco. Astagfirullahaladzim. Konco lawas ngajak dolan menyang kali pel.
pelem mentah kecute ngungkuli jeruk tumo. Masya Allah. Tumo kathok klelar-kleler ana rambut jempol. Jempol sikil midak lele kleru patil ilat. Ilat cendak yen gondilat ora apik temon. Oh, kono tarakku liyane kae. Ngandani Mas Temon. Oh, ngandani Mas Temon. Ayo rabi karo aku ya mbak. Moh. Rasa kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari moh bolak-balik. Moh tenan. Sawat boto sikilem genjot lho engko. Lho kok jaran. Wingi aku mbok nyalon bupati, ndekne aku mbok dadi LC, iki dino aku ape mbok rabi ya. Lah karek gelem apa ora wong niatku lho apik. Golem atos kuwi. Moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis tak golek liyane sing gelem. Rabine oleh ra Mas? Rabine. Iya Mah, rabine oleh pora. Beneran ya. Engko enek sing ngewangi aku nyapu-nyapu isa-isa to. Terus enek sing ngancani aku lek kowe seneng-seneng. Iya Mah, engko kan bebanmu luwih enteng to Mah. Oh bener. Wis kapan ya? Yo nek iso sak cepete yo Mah. Karo sapa wis? Karo sapa? Karo Rondo Taiwan Mah. Rondo. Oh iya, engko masalah gedung kambek resepsine wis aku sing ngurus. Lah cateringe Mah? Masalah catering, masalah sembarangnya engko ibu sing ngurus yo. Nah terus liyane enake ngundang sapa ya Mah? Aku tak ngundang juru kunci, kiai, tukang sholat jenazah, batu nisan. Lah kok ana batu nisan ora nggo apa to Mah? Tinggi ngubur kowe. Heeh to. Kowe rabi kan mbek proses pemakaman didadekne sitok mak bledeng jan. Namine sinten Mas? Mas Ono Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Dari mana Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, gitu. Terus keluhannya napa mawon nih Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. Ati mak teratap, Jantung deg-degan Bu. Jantung deg-deg ser, Karo napa malih? sentolokku rada kembut-kembut. Sentolok rada kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki Mas? 3 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku Mas. Nggih. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasanya Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok ketagihan rasanya. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Gonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Nak Surabaya ki Ayo. kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Sampeyan kuwi sing sopan santun aku iki, Mbak Ayumu. Dadi kowe iki kudu sopan karo Mbak Ayumu, kudu ngajeni. Kowe kudune kowe wedi karo Masa njaluk ngajeni ta? He? Delok ngajeni. Di ngajeni ya. Oh Yasin wal Qur'anil. Ora ngono kuwi. Piye dadi njaluk ngajeni? Kowe poso awakmu kowe kudu ya Allah, aku kudu mbodeni ngono kowe ora ngono kuwi lho.
Jaluk kan ngapane? Aku kudu mbok deni lah wong aku wis luwih tuwa saka kamu. Lucy kok. Tak omongi ya nyok ora kaya ngono kuwi. Nek karo wong tuwek kudu ora iso ngono kuwi, kudu njunjung karo wong tuwek, kudu menghargai karo wong diregani. Ora Junjung, Dik. Dijunjung ta? Aja ditutup. Hop. Wis. Lah kok malah mbok rogoi teko ngendi-ngendi. Wis. Wabot. Entuk apa we? Mak, aku ki mbayangke umpama ora duwe duit blas kuwi kaya apa ya rasane. Wong ora duwe duit kuwi kan penak. Lah wong ora duwe duit kok penak iki piye to, Mak? Pengen apa-apa kari bayangke. Oh iya ya, Mak ya. Penak ya keri bayangke ora kangelan tuku ya. Beda nek karo wong sugih sing duwite akeh. Lah nek karo wong sugih bedane terus apa, Mak? Pengen apa-apa ya dadak tuku, bayar ngetoke duit. Oh iya, Mak ya. Palah repot ya, Mak ya. Dadak bayar, dadak ngetoke duit ya. Sing positif ngono lho mikirke. Ya nek kuwi ora gur positif, Mak. Nek kuwi konslet pikirane iki wisan. Iya, Saman kok pinter bahasa Jawa kok nggak pakai bahasa Indonesia? Gak apa-apa. Biasane nek ning omah karo pake karo mae ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Jawa. Jawa terus? Iya. Oh, iki lho anak jujur, gak kaya anakmu. Gua ya aslinya ya Jawa, lek ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Mamaku sekarang lagi nggak di rumah, mamaku lagi tandur. Papa juga belum datang, papa ngarit. Iki jujur iki, Pak Mae. Ya Sira ya. Ya. Sira punya kakak? Punya? Cowok apa cewek? Cowok. Berapa kakaknya? Siji. Cowok siji. Punya adik? Gak. Gak. Mak Nur. Takon maneh Mak Nur. Janda tua karo janda muda, kira-kira santennya akeh ndi, Mak? Lapo, Mak? Kok kaya bingung? Bangetan piye to, Mak? Iki ndak dikirane cikalan ngono to piye iki, he? Mbok kira kambil kelopo ngono to piye? Janda semetu santene iki lho lapo, Ya mbo lho, Mak. Kan takon aku gak ngerti. Sampean kan pakare. Rondo iki ngono rondo menungso penguripan ya, iki dudu cikalan. So mbok peres metu santene dudu ya. Dudu berarti, Mak. Dudu ya. Dadak rondo tuwek rondo nompo lah. Ya entah koyo kena gandang digulung ya. Enak ondo ngombe sarung. Sampai ini rondo apa bojone wong? Aku rondo, Mas. Awake nek kadung penak ngene iki lho. Obah sak obah panggah pas. Ya. Rasa kesuwen, suwi-suwi yo ora ngenteni apa. Ayo rabi. Tapi biyen sampean pegatan iki gara-garane apa, Mbak? Bojoku mbiyen mati tak racun. Kok jaran rasido? Ini Aku ki sida pean rabi prato yang. Yo sida to yang. Aku kok cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung? Sida ki ngomong. Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. Aku tak golek wong liya. Ngantek golek wong liya, tak. Aku ya butuh ijrik barang, ya butuh liyane. Aku lo yang ngebet, tapi ya piye meneh keadaan lo nggak memungkinkan. Danane lo urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Kemasan enak apa piye tergantung ini ki. Cara situ ki ngomong. Ndeng satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Aku dhewe bingung ngrasakno urip iki. Gak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa, sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo iki gak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jobo.
Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik. Iwake kok pancet ae. Sopo? Ambekan sih, wong Iya. ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbok nek gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Iya. Eman barang. Iya, Rek. Lho nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta Rek ah kon niku. Lah katene ya apa? Lho, zaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah mau Corone awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe tole sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Gus. Kowe iso apa ora? Iso ta, Kak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe tole sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe tole sing gedhe. Nah, Surabaya iki Ayo. kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Tak ingetin lur, golek bojo kuwi sing gelem berjuang bareng wae. Nek sampean golek sing wis mapan, golek ning kuburan. Mapan kabeh, mujur ngalor ya jem. Bojoku sing ayu dhewe. Ora bakal kowe tak tinggal. Mak Nur, sampean arek mara nang omahku wis tak cepake pitik loro lemu-lemu. Lah engko nak sampean wis tekan omahku langsung tak bleh. Kowe teko tak bleh. Iya mak tak bleh, wis tak siapke tisu. Kok sok rada gak penak iki tak rasa-rasa. Gak penak piye to mak, kurang apik piye wis tak cepake pitik loro kok. Nek aku teko ki ya dibelehno pitik, guys. Kok tambah aku sing dibelah, Beh. Tutup botol ki sesuk tak kecek lho kon ya. Tutup botol kok semene gedene iki njur botole sepiro to mak? Ngene wis, penak-penakan ae. Kowe milih gelo tambah aku apa kowe klarifikasi iki ya? Kata-katamu kleru iki. Loh, kleru piye to mak? Aku nyiapke pitik loro lemu-lemu. Mengko sampean anak teko langsung tak bleh. Ya bener to mak? Kowe arep belene pitik aku, dudu aku sing arep mbok bleh. Bocah iki ngajak gendut sesuk tak gedhek lho kaya. Mak Nur, sampean arek mara nang omahku wis tak cepake pitik loro lemu-lemu. Lah engko nak sampean wis tekan omahku langsung tak bleh. Kowe teko tak bleh. Iya mak tak bleh, wis tak siapke tisu. Kok sok rada gak penak iki tak rasa-rasa. Gak penak piye to mak, kurang apik piye wis tak cepake pitik loro kok. Nek aku teko ki ya dibelehno pitik, guys. Kok tambah aku sing dibelah, Beh. Tutup botol ki sesuk tak kecek lho kon ya. Tutup botol kok semene gedene iki njur botole sepiro to mak? Ngene wis, penak-penakan ae. Kowe milih gelo tambah aku apa kowe klarifikasi iki ya? Kata-katamu kleru iki. Loh, kleru piye to mak? Aku nyiapke pitik loro lemu-lemu. Mengko sampean anak teko langsung tak bleh. Ya bener to mak? Kowe arep belene pitik aku, dudu aku sing arep mbok bleh. Bocah iki ngajak gendut sesuk tak gedhek lho kaya. Rambut iki bahasa Arab apa, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Krungu ora kupingmu? Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya. Heeh. Mripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan kok karek nyucrup. Nek 30 munggah wis jan sip pokoknya. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno Mas. Lah iya to digiyet nek sak pol-pole. Selosno. Aja sampai leren pokoknya. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren.
sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono ya apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Jadi kan ya wis mateng-mateng gitu. Wis enak-enake wi pokoke. Awi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Nah, ini parahnya. Lah anakmu ndi, Mbak? Anak-anak ndokmu sigar ya anak. Apa wis seru ndokku? Wong kene rabi ya urung kok. Ya rabi karo aku ya. Aku tak dudi ndokku. Gak jelas. Jane bapak pi Islam apa huduk toh? Yo Islam toh. Ngawur. Islam kok ora tahu salat. Lah, aneh to ngawur emang salat ngomong kowe. Salat ki yang utama. Salat itu nomor 1. Nomor loro Pak salat ki. Nomor 1. Kowe iki jan ngaji nang ndi kowe iki? Iso salat nomor 2. Salat ki nomor 1. Nomor loro Pak. Jare sapa? Ora percaya tak kok Pak Ustad. Ustadmu ku sing gendeng kok. Iso salat nomor 2. Salat nomor 1 goblok. Bapak ngerti rukun Islam? Ya ngerti toh. Rukun Islam itu ada 5. 1. Syahadat, Loro. salat. Lah iya berarti salat kuwi nomor loro, udah nomor 1. Iki pecah iki. Salah, tapi kok bener. Kok pengen dados tentara? Pengen bedili wong. Sing sampean bedili wong sing piye? Mantanku Gus. Lho sampean sik cilik kok duwe mantan lho. Lah piye pengalaman? Pengalaman mantan piye? Pengalaman mantane pripun? Selingkuh. Wis sik cilik ora oleh mikir ngono kuwi. Oh, sik cilik masuk kelas 4 kok wis duwe pacar. Cidro Gus nek pacaran sakniki mboten. Sakniki napa niku? Dolan. Main FF selalu nomor 1. Wis main FF ya. Ayo salam nang ayah. Iki ayahmu nonton gini. Pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kene apa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen foya-foya lah. Mosok lurah korupsi? Iya, ge bojone blonjo. Ya wes nek ngono dadi polisi. Mau Kenapa? nyekeli wong akeh dosane. Lho wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Pemadam. Pemadam apa? Bakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Mbak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni bulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi. Tinggal ngopi pemadam model opo ning kebakaran kok tinggal ngopi. Iki tambah akeh sing kobong. Mbak, dalan bayi diaspal ora to? Ora. Lah kena apa Mbak kok ora diaspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora diaspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing gronjol-gronjol. Penak apa ya keju kuwi. Dadine dalan iku Nyapa dalane? jadi nih dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku dibiono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku urung tahu wis. Ono wae. Riwe. Ketek nih Kak, ketek menek. Ya. Mudune apa nih disit? Sikile. Ah ya salah. Ketek menek mudune apa nih disit? Buntute. Utuk.
Ndase. Ra. Awake. Ayo ora. Uyuhe. Ut. Masa ana uyuhe lho. Lah ngarep ketek ngoyo sing dhuwur tur tiba uyuhe dingin. Ya ora keteke munggah terus mudhun apane dhisit. Wis ngomong Ora ngerti. Iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudhun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudhun sikile dhisik jaman keteke ngono. Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Ndangak. Ah, ngene lho. Lah yo ngowoh nek ndangak. Lah wis entolopmu bendino iki emange ngene ta tul kaya kepala ulat ngono ta. Iya. Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ra dintul-entul apa ya kena ya. Kok barang sapa iki? Ari Iwan. Celutak, cocok. Anja. Ayu, tapi ra ndek bojo, beyuh leh melase. Yo Wong trek kaya eleke duwe gandengan, mosok kalah karo trek. penting sehat. Ngono lho. Sehat nek apa-apa dhewe ora yo nelongso ya. Lah masalah bojo kuwi oleh tumbas. Kowe tak ceritani sak menika, kalau ting kluwe cek murah-murah kita ki. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas nanti bojo ya tumbas. Iya nek enek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono iki disile. Sedelono piye lae entuk tak cakok yo rumah sak kok greget jalan. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora di bojo. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi R, tulisannya air. Bacane R ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi N, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi R money encer. Air mani encer ya. Air mani encer loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18+. Lagi ngopi, Pak? Iya, Bu. Kopi hitam. Ya, semua kopi ya hitam. Kalau merah itu sirup. Oh, ngapain itu, Pak, kok ditupin? Panas, Bu. Lah tadi kenapa nggak minta air dingin aja? Kamu seneng kalau dicampur air dingin kopinya ngambang. Pak, kalau kopi yang panas biar cepet dingin jangan ditiupin. Lah terus? Campurin paracetamol, nanti panasnya jadi turun. Paracetamol itu buat anakmu yang step. Oh, wongit. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane ora buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen orang ini, biyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malah ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malah ombo, apa mergo tak awak-awak dhewe iki. Cerai dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Tuku anggur neng Kalimantan daripada manuk menganggur kene tak nggo dolanan. Mangan donat dicampuri ketan. Sunat larang-larang kok terima mbok nggo dolanan. Ora dlogok jaran. Jare awakmu ning kono ae kumpul kebo. Dlogok jaran malah cengengesan. Piye ta bagi? Ning Taiwan kita ngomongi orang yang kebo. Aku yuk kalek kumpul kebo ki.
Medane ambune lho. Rasa mikir ambune sementing kan anget. Lah menungso lho pirang-pirang nyapo dadak kebo barang. Wong pirang-pirang iya nek gelem dikeloni nek ora. Nek kowe gelem ya kumpul kebo. Yo gah. Kok rumah saku lek omongan kok Mbak, infone obat manuk gringgingen. Manuk murah. Murah piye lho? Lah nggonku lho ukir-ukiran. Manuk murah kowe iki. Lah iki nek kadung manggung rondo-rondo lho pengen memiliki. Iki biasanya tombone gak sunat meneh. Nek sing sunat wedok ya gelem aku. Ya di tugel ngepok misan. Iya nek iso tukul nek ora, ya rugi aku. Ini parah ini. Nek bahasa Banyumas ki ada akhirannya itu ada penekanan kak. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi. Ya, kayak gue nek turu Apa? Baleni maning. Masa baleni maning lah keprigat berarti ini kira tayang. Ya tayang baik. Tapi kan dadine tuh. Halo, assalamualaikum ya. Waalaikumsalam ah. Ya, jangan lupa baduk lo ya. Iya malah iki kayak badok. Emangnya napa to nek ora badok? Nanti sama nih gak baduk, sama aku cepet mudar lo ya. Ocer yo ben to kok. Ya terus nak ayah mudar terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sama ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku nih cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean ki nak nyekek ki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Sampai mirsani ayu seko aku ki nggo napa, Mas? Mbok. Pomane takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Lah kok celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gulungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Si angkrek lali aku. Rondo ini kabeh ora, Mbak? Ya saiki iki aku ndak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing jeruduk ngono lho. Oh, perkarane enak sing jeruduk. Isik jaman-jaman isik nang sing jeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe-elek meteng piye lah kabeh kok. Lah gelem gawe kok mah metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono. Kira kabeh piye kok iso rumah saku kok Kapan aku tuh Joko sembung numpak becak gak nyambung cak kon niku kok wancang lambemu. Kowe ki ana apa to, Nduk? Wong kok kerah kowe ambek kancane. Ngomong yo mbok sing sopan. Ana gak sopan, lancan arek iki lho iso ngolokno aku kok rengginang Lah kok wani men madake kowe kaya rengginang. Ora arep iki pakmu preman iki. Baleso. Adakno kaya brengkesan pindang ngono. Ana bales. Kon ngolokno aku kok rengginang lho wong raimu lho kok brengkesan pindang. Ah bener, ana madake bales padake. Ijane wong ndi kancamu kuwi? Kancaku pindahan teko Semarang. Oh alah, pindahan saka Semarang yo. Sesuk tak pararane. Enak men madake anakku kaya rengginang.